Kusuma nemahi bebaya. Laripun kados mekaten. Kathah pagebluk ingkang wedal menika kula dereng saged pados tumbalipun. Bebasan sekathahipun para wiku Brahmana Pandeta kang mapan wonten Parangkusuma. Kula timbali supados tumugi wonten pendhapi agung Parangkusuma. Pamrih kula namung setunggal. Kados pundi pagebluk kula saged sirep. Nanging Kang Mas, iya. Pagebluk kula saged sirep menawi kula kedah palakrama. Menika syarat lan saranipun. Kowe kudu mbale Wisma. Leres Wanita saka ngendi kang iso ndodhok korine atimu Yai? boten sanes namung endang sutaning pandita saking pertapan Toya Arum kang sesilih Sri Asih Kang Mas. Piye? Sri Asih Bocah wadon saka Toya Arum kang sesilih Sri Asih. lho nggih. Kowe iki aja bento. Pintu kan. Neng arep mau aku wis kandha yen to aku seneng kalawan Sri Asih, bocah saka Toya Arum. Lho, kowe malah seneng karo Sri Asih kang supaya pagebluk ana ing negaramu iku bisa sirep. Yai, Lho nggih. negaramu bisa sirep iku gampang. Yen to perkara Sri Asih pun kakang kang bakal mboyong ana ing barang kencana, Yai. Nanging kedahipun panjenengan ugi emut bebendu wonten ing Parangkusuma saged sirna menawi kula dedhaupan kalian Sri Asih. Menawi panjenengan ngayonaken wanita pinangka sisan panjenengan kula suwun Kang Mas. Sanesipun Sri Asih kemawon. Monggo panjenengan ngeman kalian kula lan kawula-kawula kula wonten ing Parangkusuma Kang Mas. Masuk baline Yai. Nganti tak rewangi dadi Joko Tuwa semene gedene. Brengo sing nganti deket semene gedene. Lho, iki durung entuk bojo. Gelem bojo yen to karo Sri Asih. Ngalah ya Yai, Sri Asih kanggo kakang. Itu mati. Lawuh. Upama ana lelakon-lelakon kaya ngene aku kudu pi. Apa aku kudu bentak sirah kelawan kadangku Kang Mas Adipati Tejo Baskara mung babakan wanita. Wonten dalam 1000 saderengipun Kanjeng Yo, piye? kalih. Boten ateges ingkang abdi nyampur dhateng kapribaden Ora panjenengan apa-apa. kalih. Nanging monggo kula aturimut menawi kelampah panjenengan bedhak sirah antawisipun kadang lan kadang menika rak nggih sarudinul. Anjen ora keliru. Kula ibarataken tanpa isi boten wonten ginanipun. Yen kowe nduri kengkir geni. Langkung prayogi panjenengan kekalih menika sareng-sareng sowan wonten ing Toya Arum saperlu nglamar. Sok sinten kemawon ingkang dipun tampi ingkang setunggal ampun rute ing penggalih. Kosok wangsulipun kados ngaten. Iki apik. Mas, Pamanggih prajurit ki apik. ah mila saking menika. Munggah ning gone Toya Arum ngelamar bareng-bareng. Sok sapa wae sing ditampa sing siji kudu nglenggono. Menawi ngaten panjenengan dicondong kalian aturipun Yudapati. Iya. Prajurit Gondwarto sing akeh kantinen uga titiyane pepundhenmu kreta kencana supaya bebarengan tumuju ana ing Toya Arum. Wis banget jauh. Udah. Oh. Sandang pengagumanipun kados piyai ingkang gadhah pangkat gajah. Menawi gadah semua sinten ingkang saking putiran badhe kersa menapa? Dampyak ya arep demo. Demo Tejo Baskara. asmanipun Tejo Baskara. Bener. Adipati saka Parang Kencana. Pangkatipun Hadipati. Ya. Marang kencana ingkang setunggal. Parangkusuma kadipaten aku kang sesilih Tejo Lelono. Ugi Hadipati. Kadang Hadipati. Baldakon sapa kowe, Gus? Mun Dipun manakaken nami
Pramuji Manggolo. Pramuji Manggolo. Watone ngene iki Bulan Juni pengeluaran lagi ugal-ugalan. Dari mulai daftar sekolah, beli seragam, buku, dan lain-lain. Belum lagi kebutuhan sehari-hari. Gak usah pusing karena sekarang udah ada GoPay Pinjam. Jadi bayar kebutuhan sehari-hari bisa pakai GoPay Pinjam. Limitnya gede loh, sampai 25 juta. Bisa dicicil sampai 12 bulan dan bunganya tuh kecil banget. Cuma 0,08%. Aktivasi mudah banget, 2 menit langsung masuk ke rekening. Biaya cicilan 500.000, syarat dan ketentuan berlaku dan sudah diawasi oleh OJK. Jadi aman ya. Jadi tunggu apa lagi, aktifin GoPay Pinjam di aplikasi GoPay sekarang, bisa dicairin ke GoPay tabungan. bener. Apa resi Pramuja gurumu? Nggih. Aku takon meneh. Apa ning Toya Arum iki ana salah sawijining wanita kang aran Sri Asih? Lah, mboten lepat. Wah, Nggih, boten wonten. lepat, bener. Sri Asih menika ayu-ayune wanita wonten pertapan Toya Arum. Iya. Dados Sri Asih menika bunga desa. Wah, Woi, kembang desa Leres. Toyaro. Nggih. Bagus Pramuji. Tenane yen. Sedolan karepku aku mung pengen tinemu kelawan Boper si Pramujo. Ancasan karepku, jumpange sikilku aku pengen klamar. Anane Sri Asih tak sengkake pinangka dadi bojo. Lamar. padha karo aku. Aku iki dulure tuwa. Iki Aku katakan. karepku munggah ana ing Toya Arum ya nglamar si Asih. Digoyok-oyokan ngoten. Ya, Ora oyok-oyokan. Umpama mengko salah siji ditampa karo Sri Asih, sing siji ya nglenggana dadi pe. Oh, ngaten Iya. nggih. Nggih ngapunten ingkang kathah. Kula teng mriki menika sampun dipun utus kalian Bapak Pramuja. Kosok sinten kemawon boten mawas, boten dikeparengaken mlebet wonten pertapan Toya Arum sanes wedal mawon. Monggo-monggo kula aturi kondur. Lah iki wong desa kok mletene ngene. Diutus karo Bapak Pramuja sok saka wae ra kena mlebu ana ing Toya Arum. Lah. Kok ngerti aku ora? Ngertos. Sapa? Dedek. Wah. Kajian niku kadang bupati. Nanging boten mawas sinten kemawon. Aku bupati. Nanti presiden, nanti raja, Aku enehi dalan. boten saged. Engko tak wenehi dhuwit. Walah. Akeh. Nggih. Akeh kandhane. No. Wan, jenengan nyuwap nih. Nek Kowe udil. tak wenehi dhuwit. Kowe ora ndek dhuwit kok. Boten gadah. Tuku sandangan sing apik-apik. Aja. Tuku motor. PC. eling. Ana undang-undange lho. Ngeten. Wis ngene wae. Iki kanggo sangku. Nggih. Saiki aku wene dalan. Aku pengen munggah nang pertapan Toya. Wit iki kula tampa, nanging kula dados pepayange. Yang kowe dadi anak gesek.